Adati awake dhewe iki nek metu ibukan kok biasane iki nganggo ndang terus sikene padha jumeneng karo buket kok iki ora udan-udan kok ana juket mengko ndak masalah gawe perkara juket ya mengko ning iki barengan ngono oleh iki kok sing padha lenjah iki akeh-akeh kyai sepuh mula awak dhewe metu limbukan iki nganggo sing alus-alus dhisik perkara mengko sing gawe-gawengan mengko ya wong nanti sing sepuh-sepuh ya iki mau nggonku ninggal karo kowe nganggo
pocong ketoprak. Oh ngono. Mula iki sadurunge matur akeh-akeh kowe lewat suwan kawaku yo nganggo pocong ketoprak. Kaya apa? Ya aku matur karo simak nganggo pocong ketoprak. Suaraku jebles kaya suarane Bella Nandika. Aku kulo kendalane anakku papan bayi Purnomo ki kemrejut kaya pengen ngenjak. Biyen wis tutup kok ngendang. Jan menengke kok kaya iki. Wah, jan aku ketemu sisan karo kanca-kanca. Nak saperangan ya wis kulino nabi aku. Ya, ning biyen ya wis padha kulino nabi aku dasare sinden-sinden iki ya wis sering ngindeni karo aku. Ya, heeh. Lho, heeh piye? Puji syukur konjuk mesane Gusti ingkang Maha Agung. Dene awak dhewe sak kanca wis lakon sowan ing iki. Sowan ana ing Bali Desa, jalur utawa Bali Desa Bangaran, jalur Kulon Progo. Ngono, heeh. Dadi biyen kaya wis nate sowan rene yo mak. Yen wis tau niki ya wis suwe banget udakara wis 13 taun kepungkur. Lan dilalak awak dhewe sowan ning kiwa tengen kene iki wis bola-bali kaya ta. Durung suwe wingi ya ning lor kono ning lapangan Seranggan. Oh ngono. Terus sesuk tanggal 3 April ki nek ora kleru sesuk kuwi ning Bunder. Bunder ki mbok pernah iki dul kono apa lor kono? Lor kono sesuk tanggal 3 April kuwi ning Bunder. Ya, terus sesuk malam siji sura kuwi ning Kutan Brosot. Ya, kecamatan Jalur ya wis ping 4, kantor kecamatan Lenggang ya wis Jepara ping 3, terus Ngentak Rejo, Bulrejo sak kiwa tengen ya wis nganti bola-bali. Ya. Lah saiki sowan nang kene meneh mongko iki sing ninggali, sing kersake ya padha lho. Lah iki sing kersake utawa sing ninggali sapa mak iki? Sing ninggali ya kuwi kadang sepuh ing winanting pakurmatan panjenengane Ki Sabdo Langit lan ingkang garwa kuwi Ibu Ageng utawa Ibu Untari Sayekti sinengkuyung saka kadang-kadang KKS. KKS kuwi singkatan saka Kadang Kadian Sabdo Langit lan uga disengkuyung dening KKB. KKB kuwi nek KKS Kadang Kadian Sabdo Langit, nek KKB kuwi Kadang Kadian Bangaran. Oh ngono, terus ujube utawa iki dalam rangka dalam rangka ngeti yuswa srindu panjenengane
Raden Alawikan Satria Pradana utawa Pangeran Timur. Oh ngono. Lah panjenengane iki sapa? Raden Alawikan kuwi wayahe Ki Sabda Langit ingkang mijil saka Guwa Gandane Mbak Citra utawa ingkang padutan karo Mas Harjuna. Ngono. Ya kasebut putu ning uga kasebut putrane Ki Sabda. Oh iso ngono iki merga wiwit cilik sing kula mentah ya Ki Sabda kaliyan panjenengane Mami Utari. Lan pengendikan Ki Sabda Mas Alawikan iki sejatine titisaning Raden Mas Pangeran Timur putra Penendhan Purubaya loro ingkang disarekake ana ing pasarean Wedale utawa wayah buyut Penendhan Senopati lan Eyang Rara Renggayung Niken Purwosari utawa putri saka Ki Ageng Giring. Oh ngono. Kula wayangan iki panjenengane ngesake lakon urisan geni lair jumbuhake karo ujube. Lho piye to? Andawarsa utawa yuswa sing kaping 8 taun wae wayangan kok mongko ora suwe maneh sesuk terus disupetke nah wayangan meneh. Iya, ya kapan iki meneh. Jalane ya iki meneh, kancane ya iki meneh. Cocok. Mula nduk kanthi diadani kangekan yuswa sing Raden Alawikan iki sing disuwun Mas Alawikan tansah bilokan Gusti tansah pinangan kabagas warasan bekti marang tiyang sepuh pinter sekolahe migunani tumrap branggung migunani tumrap bangsa utawa nusa lan bangsa. Amin. Sapa saka kuwi nduk iki ujube ngiras pantes para kadang KKS utawa kadang kadyan Sabda Langit bebarengan padha ngon ngadani panyuwunan lan panuwunan. Kok panyuwunan lan panuwunan dhisik? Panyuwunan lan panuwunan iki dhisik nduk. Taun 2020 ini kaya dene jaman kala bendu dhisik akeh gonjang-ganjing lan prahara kuwi dumadi saka pangancing alam lan saka pokal gawe manungsa. Tegese pokal gawe manungsa iki tegese pokal gawe manungsa iki upamane kayata akeh korupsi, akeh pejabat ingkang mung padha mikir kendine dhewe, akeh perselingkuhan, pemerkosaan, akeh brahmacurah kang padha gawe kisruh, malah uga ana artis sing selingkuh karo pejabat iki ya ana, Nduk. Iya. Pesasan kasusilan wis amis, rasa kadangsan ya wis tipis, rasa katresnan sesama ya wis kinikis, rasa kawicaksanan ya wis alis, akeh para nara-naraja nggone ngumbar janji mulamis, apa meneh bab pernatane hukum ya wis ora siji meneh. Ucape para pengarep ya ora kena digugu, karepe mung do nuruti nafsu mula ora ijih-ijih, ora ragu-ragu, ora mangu-mangu, minger pernatan sing baku, nerak hukum sing lar saka kautaman laku, pamrih supaya padha urip mublang-bru nyolong dandaning negara, dianggep ora saru, mangan duwite negara nganti nglentu bareng ponakan, kudune dihukum 5 taun, nang lagi nglakoni 2 minggu wis metu merga tutuke jasa negara sing gelem dituku nganggo menyatan ngono kae. Iya ngono. Mula Nduk, bumi Nusantara iki lagi nangis tenan merga kono kene lagi akeh pacoban, ana sing ketangan banjir bandang, ana sing ketangan lemah jugruk utawa tanah longsor, gunung ya lagi padha kepengin nyembur awan panas, samudra rob ingkang satengah nuwake korban ingkang akeh, ya korban nyawa, ya korban bondo donya. Iya lah. Iki sing disuwun 2020 ini penghujung zaman kala bendu lan saiki wis ngancik lan miwiti taun 2026 pengajape iki ngancik zaman kala subuh dhisik tumuju zaman maju manggon ing jagating kaluhuran kawibawan lan kamulyan ingkang gambar katentreman kaendahan lan kabagyan ya urip ing kebak karukunan daya dinayang samak-sinamadan ya lan sing penting tetep diparing eling lan waspada dhisik eling marang sangkan parang dumadi kula taun 2026 ingkang lumaku iki kanggo perenungan bertafakur berintrospeksi pengajap
2026 iki sedaya pinarengana rahayu jengir ing sangkala bumi Nusantara uga tansah kalih saka godha lan pangencana manggih ayem tata titipipun gemah pakloh jinawi kerta tata tur rahayu amin wis diaturake kabeh lan wis diaturake kabeh ujug wis diaturake lah saiki mingkari kaos panglipur kanggo para sanak kadang ingin padha lenggah ana kene mula ya awak dhewe aja nganti klepian ngaturake sungkem pangabdi ana ngersane panjenengane Pak Lurah ing Banaran kene uga para pangarsa ingin padha lenggah ana kene salam taklih kagem para kadang sing lenggah ana jalur saking wonten kene uga matur sinuwun diaturake wonten sanipun Sabda Langit dalah panjenengane Mami Utari lan Doyo para kadang-kadang KKS utawa kadang kadian Sabda Langit ya kula meniki pancen aku karo kowe ning ditimbali para jejak kuwi tekse awak dhewe ning ditimbali dalan tok mung nggawa ketrak tok mergo kancane wis dipaslahke karo panjenengane Mas Papan Bayu Purnomo panjenengane iki sing ngaso kendang mergo Mas Papan kuwi uga klebu salah sawijining siswa utawa anggota KKS mula iki karawitane uga kasebut Pak Buliban karawitan KKS ngono wajan matur sinuwun disengkuyung karo pendhaning Mas Papan Saputra utawa Mas Papan sakanca wajan seneng sing tanpa upama taglane yang meriah gayeng wah ngeneke kok sing yo nom-nom yo dinggo buka rasa iki jumbuh karo jube tak ngaturake lagun dhisik Sindro sama Di ya aku tak ngaturake sing sinden sing salah siji kuwi saka siswa utawa anggota KKS sapa ana loro Nduk sing dadi siswa KKS kuwi heeh siji Mbak Entin heeh Mbak Entin iki Mbak Entin kuwi sing cilik terus sing siji lemu sapa Mbak Intan ya diaturake lagon mau sore ya wis diaturake lagon pinangka kanggo tolak balak utawa lagon sing rada sakral saiki do diaturake bawa sing musrasa tolak balak ya apa aku tak nyuwun ana mesane Mbak Entin supaya ngaturake lagon utawa bawa sing anggitane Sunan Kalijaga apa tak nyuwun pangkur gedhong kuning utawa pangkur singgah-singgah ya kaya apa neno singgah-singgah to singgah lagune monggo singgah-singgah to singgah ngono ya kenal monggo ya singgah kalau singgah ini jatah ini jatahnya sing menyingkirlah pada segala yang jahat ya terus tan suminggah Durgala utawa Durga kala sumingkir padahal Dewa Jatah Betari Durga dan Kala juga menyingkir ya terus wahai segala makhluk yang punya kepala maupun kaki kaki sama kaki, kepala sama kepala mengko sing
dan kasat mata yang tidak tampak oleh mata wis apa tuh yang memiliki leher, yang berbulu, yang memiliki daun. Sing duwe bulu kita sing wedok-wedok. Kabeh padha sumingkira. Kalian semua menyingkirlah. Nenoni nonan itu. Ing teleng ing jalan. Matur nuwun Pak ditibake apa ditibake mujeke kanggo penjenengan Mas Alawikan sing wis pane wis genep seminggu ya dikudang-kudang muga bisa dadi laring ingkang utama migunani tumrap nusa lan bangsa mula jamurake kemudan-mudahan tansah lagi lagu pambuka wis kaya ngene gayene. Monggo iki bareng awak dhewe sowan terus ana layang. Sapa-sapa dipasake iki saka kadang rencang panitia bagian wingking nyuwun lagu Gubuk Asmara kalih uler kambang disepuhi Mbah Jarwo. Ya. Layange dhewe kendel. Ning aja semlanduk mengko wancine kira-kira jam 12 kuwi sing padha rawuh iki mengko supaya padha jupuk utawa iki disediani sembako karo kadang-kadang KKS sing dipandhigani karo pendana iki sabda ana beras pirang kental terus ana gula pasir pirang kental terus uga gula Jawa malah ora mung kuwi sayur-sayuran ya wis dipaki malah wis pesen sak truk saka Wanasaba. Ya, ijo-ijonan sayuran ijo-ijo pamrih jalur sak wonten kene supaya para mung tani padha ijo royo-royo nggone padha tanduran. Amin. Ya, saiki genti gandeng harus tolak balak saiki mudang panjenengane Mas Alawikan pelok men. Bali iki kesakare ngunggahke pendhari sabda. Sapa? Aku bingung nang sinden nom-nom iki. Sindene sapa wae sing mepet karo aku iki wis ganceke ya wis bola-bali iki dari aku. Heeh. Pendengane sapa kuwi nek ora kleru pendengane Mbak Bella Nandika. Sapa? Oh, Bella Nadinda. Terus jejere iki sapa ya asmane ya? Sapa? Mujigem apa Jumina? Nggih, Ali
Alifah. Alifah. Nggih. Kuwi jenenge pundi? Saking Gunung Kidul. Oh, saking Gunung Kidul. Gunung Kidule pundi? Semin. Oh, semen wah adoh banget iki. Saya kuliah sekolah. Pesan kuliah. Oh, kuliah semester pinten? Semester 8. Wonten Kompetisi. tasih sendel menapa sampun omah-omah? Hasil sendel. Alhamdulillah. Itu dhisik sekolah. Oh. Ya, jejere kuwi sapa ya kene apa? Woi, ya kuwi dosen bos, kok bos garwane sing kencang. Mbak Antin Solehah. Kuwi ya anggota KKS terus jejere Mbak Antin kuwi anak wedok sapa? Mbak Francisca Dian. Ya, kuwi ya sing turun dalang. Mula ya pernah sing ponakanku, malah pucuku pernah mergo bapakne kuwi utawa Mas Gondo Subroto iki pernah ponakanku mergo aku kalau selagi dikusut iki sing pernah nak sana. Ya dadi dia nek ngundang aku Mbah ngono. Iya. Mbah Peter. Jejere kuwi pendirane Mbak Intania ya. Tak bakal sing pojok dhewe mergo panjenengan iki ya anggota KKS. Ngundang anak lanang pendidikan Aryalikan diaturaken lagot Putra Nuswantara dibawani. Ya. Neno. Lowo suling ora ya, lowo suling aku. Biasane kuwi ciri khase sok lowo suling karo dienggo ilustrasi bawa. Isi aku tuh gone pengerawin sing dudeng-dudeng iki pinter aku jane. Tapi ya penyuling ya apik pekerjaan apik. Kaya apa, Mbak? Wis iki wae, Pak. Kok mensidik lagi mulai masih wae mengko ndane juarai. Ayo semono ku dae. Besok pintar sekolah. Ya, lanjut. Wes mulai. Yen wis bisa nyambut kudu pitak tak. Iya, Mak. Seneng banget kalau ganteng papan ya. Semangat banget. kudu samas Nah, coba aku saiki tak akses nganggo ilustrasi utawa tak interpreting nganggo intro sulit ya masyarakat ya. Nah, yuk.
Gawa suling ini kira wis rada milik ora dadak gawa ibet. Ya iki sawetara ana pengumuman mobil AB1124 set O supaya dipindah utawa digeser nutupi mobil mau keluar. Mobil sapa? Sing ketok di mobil itu wong mobil tak gadekke. Botok. Iya digawe. Bangke terus ngaturi dengan iki sabdo. Nenone dak tak dadet. Intania diaturake lagun Putra Nuswantara diaturake kanggo penjane Mas Arya Kang sing kalendhan iki wis jangkep seminggu yuswane. Ya saiki sadurunge minangkani pamundhutan iki panjenengane Ki Sabda dicaosi pakurmatan supaya minggah ana ing pepanggungan nggo menawa nek arep direncangi karo sapa tak sumanggake monggo nuwun sewu Ki Sabda supados minggah wonten ing kandhang ngamuk iku Thank you.